aja ringa-ringa nggonmu ngidak drampah singgil negara Ngastina. Kang saknyatane gumlering negara mau upama ingkang Rama maksih sugeng. Punwa ora wenang sarta ora wajib anglungguhi dampar. Nadyan nalika Kanjeng Rama ya eyangmu Resi Wiyasa areh-areh keprabon mungkahe ngukir saparga sepisanan punwa kang pinasrahan nanging rabet punwa ngrumangsan yen to ora jangkep ing reh Pantandryani lumunturing sih punwa ndak pasrahake marang ingkang Rama sawarga Yayi Prabu Pandhu Dewanata. Jajura jeneng mokal yen to sak surute Kang Rama iku sira kabeh kang wenang handarbeni sarta kang wenang wajib mengku praja mangreh kawula. Dina taping punwa kang mengkene mau tau wujud ora mung ucapan ngayawara nanging uga wis dadi kasunyatan kayata. Pelakon kang wis kawuri nalika anak-anakku Pandhawa padha tak kanthi marang Bale Waranawata ing Bale Gala-gala. Meh wae tak ulungake layang piageming kaprajan nanging jebul apa Dewa durung marangake. Dadak tekaning geni kang tanpa sangkan. Meh wae anyanglat sarta nglalap. Anyanglat sarta nglalap. Kowe apa dene ibumu, Dewa Ewadene? Tri prakara manungsa kang rawenang ngawuri siji temuning judul tekaning kabegjan. Telu tibaning pasti muhung ana purba wasisane kang ngakarya jagat tinemune. Kunti lan anak-anake kabeh padha slamet ora ana swiji apa. Kakang Adipati, kula nyuwun pangapunten. Piye? Nalika kula drasan para pulunan paduka Pandhawa sami kinalesaken saliring bebaya latu mboten enggal-enggal sowan ing ngersa paduka. Parikedah kula ngambara ngulandara gesang turut wana nindakaken ayoga brata kados candraning tiyang nandhang papariman. Ing mekaten kula mboten ngersula nanging tetep dados panebus ing dosa kula.